Jaya dalu aras abjol sorot lintang kang kumedhap pates manis pos tebu saumang aja ucap jangan tegas tanpa guna yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira angu lato kati ngene caritane andalira sang Prabu sasra bawang Maspati aran pateksu wanda lelakuan nipun tan kinelong tri prakara guna purana ingkang den tapi
putra utama. Megegek sadulita mel. Nuwun sewu, Ndara. Samel kaget sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Teka Ndara Werkudara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Monggo kula sawang pasemonipun sajak tiyang ingkang nandhang duka. Ndara. Semar nggadahi luput napa? Menawi Semar duwe luput, tartentu Semar sing ditimbali supayane Semar sowan teng Praja Negari Ngamarta. Mboten kok sampean sing rawuh mriki. Ning ewa semanten. Gandeng sakmangking Ndara kula Ndara Werkudara sampun arawuh dumugi mriki. Paripaksa kula nyadong dawuh, Ndara. Semar. Kula wonten dawuh. Wah, aja kaget. Prataku ana ing kene iki ora kok teges. Arep mboyong kowe menyang negara Ngamarta. Nanging anane Werkudara prapta mrene. Uga ora saka karepanku pribadi, ora saka karepanku. Nanging pancen aku diutus dening kadangku tuwa. Kadang sepuh sinten? Kadangku tuwa ya kuwi Parasata Kurawa. Ingkang rikala semana dawuh lawan Werkudara ginen sowan ana ngersaning dipol kakangku Yanayantaka ya Bojogati. Ana ing paduan Karang Kadempel ing Karang Kabulutan kene. Dos pundi? Wah, Semar. Kula Ndara. Aku nampa dawuh Duryudana kakangku, utamane Parasata Kurawa. Rikala semana Pandhawa padha mlumpuk mapan ana ing negara Ngastina ingkang ora ayu kejaba mung bakal midhangetake wejangan ing pendhita ing anyar. Ingkang samengko wis cumandha ning Raja Negara Ngastina ya kuwi pendhita ing Pertapan Giri Saloka peparab Begawan Surya Wasesa ingkang bakal mejangake kawruh kasampurnan sakan paraning dumadi marang para Pandhawa. Semar syarat-syaratane Begawan Surya Wasesa sagu mejangake ilmu kasampurnan kalamunta negara Ngamarta sarta Ngastina ditandha tapastani dening para Pandhawa ingkang wigati. Tandha tapasta kuwi mau mertandhake yen to para Pandhawa lan Kurawa sagu murungake perang gedhe Bratayuda. Banjur para Pandhawa mbutuhake paseksen sing sepisan Kresna kakangku banjur ping pindhone ora ana kejaba mung kowe sing tak percaya minangka dadi paseksene para Pandhawa. Nggone bakal tandha tapasta masrahke negara lan tandha tapasta murungake perang gedhe Bratayuda. Semar. Semare kaden prayitna sumureres. Sumureres eka bale. Titiyane Gandayani Trisunya Purnama Sasi nuwun sewu Ndara. Sampeyan ngendika nek enten pendhita anyar jenenge Begawan Surya Wasesa sing ngendikane ajeng mejangake ngelmu kalian para Pandhawa. Nuwun sewu, ngelmu sing diwejangake sing ajeng diwejangake kamangka ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi inggih menika sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu. Nuwun sewu. Lah kok dadak dadi para Pandhawa ketayalan arep tapak asta, ketayalan Semar dadak konyekseni
Pandhawa ketayalan keroyo-royo arep tanda tangan negara dipasrahke arep diparo kalian para Sata Kurawa banjur perang gedhe Bratayuda kedadipun wurungaken nuwun sewu Ndara. Wonten mriki kok kula ngrasake perkara ingkang sajak nganeh-aneh. Nganeh piye? Cobi to. Napa sampean mboten kemutan? Napa sampean pun kesupen kinten-kinten? Lah kok teko dadi sampean kepengin midhanget ngilmu sangkan paraning dumadi saking pendhita anyar ingkang jenenge Surya Wasesa niku. Napa sampean lali? Sampean niku pun ngregem lho Ndara. Sampean pun ngregem kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra Jendra Ayuningrat. Sampean niku pun nggawa, sampean pun gegem. Duk nalika sampean kepanggih kalih dewa ingkang momong jiwanane sampeyan inggih menika pun Sang Hyang Ruci Bathara. Lah kok sampeyan kok malah kaya-kaya nyepelekke kalih dewane sampeyan dhewe, malah luwih percaya kalih pendhita Meguru Anyar. Sing nembe kemawon mapan teng negara Ngastina. Mbok kula aturi emut. Kula aturi gelar, kula aturi gulung sampun ngantos sak mangke gebyah uyah. Kula aturi glejah kanthi permati Ndara. Napa mengke mboten eman-eman? Nek nganti sampean wis tapak asta perang Bratayuda diwurungake lan negara Ngamarta Ngendraprasta dipun masrahke kalian pun para Sata Kurawa, napa sampean ora getun? Napa sampean ora getun? Ya nek pendhita ki temen-temen nggone bakal mejang kawruh kasampurnan. Nek iki mengko pendhita niku mung dadi serayane Kurawa nggone arep gawe ringge Pandhawa. Kula ora tanggung lho Ndara. Wah, Semar. Pripun? Kowe kuwi dadi pamonge para Pandhawa. Kowe kuwi kudune manut karo para Pandhawa. Pandhawa arep duwe gawe sartane Pandhawa bakal nindakake apa wae kowe tansah nderekke. Wah, nanging ngono apa? Tak kira anane Werkudara prapta ning Karakadempel atur kowe iki mau bakal disengguyung sartane disarujuki dening Semar. Nyatane malah kowe miturut ngendikamu tak tonton sartane tak ngrasake jebul tinepune kowe wis berguguk ngutha aton. Kowe ora sagu sak biyantu karo para Pandhawa. Apa kira-kira Werkudara kelakon ngruda paripeksa karo kowe? Kareng yen malek aku. Narajaya Dongkrok Cakra bangsa Pandhu bergula Setra Prawira Pamburan menungso ora tatanan dus malaning rat manusmani jajalan dak laing bumi iblis lanat. Kowe arep ngopo? Meneng. Sampeyan jejeri wong tuwa, aku minangka anak mbarep. Anak mbarep ki sing paling mateng pikire, sing maring dhuwur bebudene tinimbang anak-anak liyane. Terus kowe arep ngopo? Njaluk pangestu Ndara Werkudara tak waneni, Pak. Ngosik kowe aja ngebyah-uyah. Ora kok ngebyah-uyah. Sampeyan wong tuwa ning kene arep dibelani karo anak kok sajak ora trima ki. Nek ngono, gareng sing ngruda paripeksa karo Semar. Reng. Eling. Oh iya. Kowe arep wani karo Ndara Werkudara mah ngruda paripeksa bapak. Gareng arep ngowo. Kowe arep wani karo sampeyan, Ndara. Sebab apa kowe wani karo Werkudara? Wah. Aturi sampean ngendikane sampean kok sajak ngabangke kuping nala Gareng. Menungso ora tatanan. Straya li binatang September, Oktober, Januari, Februari, Desember. Kowe omong apa? Guneman cara piye? Guneman cara menungso. Kula ngomong karo sampean tesih kanthi srana alus lho niki.
mengenek nganti kula nibake sikil kula bualange teng mestakane sampean tar pecah dadi 8. Sapa sing kapitunan? Apa kira-kira kowe arep wani karo Werkudara? Lho, nek sampean arep ngruda paripeksa karo bapak Nala Gareng, nggih wedi kaya. Piye wong ora konsisten. Piye apike to? Ayo diwaneni mbelani bapak. Pak, piye? Mundur. Aku kon lunga. Mang sawang kridane Kang Putra. Sampeyan ora ngerti apa piye? Aku nek wis sabukan sarung kaya ngoten iki. Janji sampeyan ora minggat ngarepe Nala Gareng. Kelakon tak pencak dur sampeyan. Apa kira-kira kowe arep wani karo aku? Wani! Wis tak ajangi jembar. Pun kula ajangi jembar. Padangane wani petengane apa meneh? Rumangsane apa sampeyan ngruda paripesana Gareng minangka anak saking Semar. Sing boten nrimake. Terus karep piye? Ora minggat sekarepanku. Glandang nenggala mati dening aku. Nganti reng. Ayo turu kaya kecethit pundake ngandekno. Kowe iki mbongkok kacang taline pedhote kecethit kok arek ngantem Ndara Werkudara sing semono gedene. Wah jan wis. Pak, Kem, tandangi Pak. Iya. Kados pundi? Werkudara piye? Oh, apa kelakon nggonmu arep mboyong nglawan Semar Badrana ya? Mau rak wis matur aku wis ngomongi karo kowe. Durna bapakku ya. Nek Semar berguguk ngutha waton ora gelem diboyong. Ning negara Ngastina kudu diruda paripeksa. Wah, ora ngira babar pisan. Aku wis arep ngruda paripeksa karo Semar. Jebolan majane ragil utawa majane barep. Ya kuwi Nala Gareng ora nrimake anane Werkudara duweni patrap sing kaya mangkono. Banjur piye? Lajeng kados pundi? Ora pati nduga mono tangane Gareng tiba ning mestakane Werkudara. Wah, awake ming cilik ning antepe raja-majamak tangane. Janaka perkara iki tak pasrahke karo kowe munggo Semar sing cerah karo kowe. Wilah Semar ora manut takon mati. Semar Badranaya arep berguguk ngutha waton ora mbangun miturut kalawan bendara apa kelakon nampa dukaning Arjuna ya panengah Pandhawa mengke riyen nek kula pancen luput nek nyata-nyata kula kleru kula gawe tatu atine sampeyan kula mang pateni ora apa-apa kula mang rudha paripeksa mboten napa-napa ning lupute Semar niku napa
Lupute Semar niku napa terus wigatose Semar ajeng diboyong teng negara Ngastina niku napa? Lah nek Pandhawa ajeng tapak asta mbutuhke paseksene Semar, nek Pandhawa pun tapak asta niku lajeng mengke tlonjonge dos pundi? Lakone Pandhawa tembe mburine kepripun? Sampeyan kedah tanggung jawab lho, Ndara. Nyata nggonmu tak suwuni paseksenmu bakal kanggo sarana para Pandhawa nampa wejanganing sang penemban Yababa penemban Surya Wasesa. Mengke riyen. Kula kok ora percaya karo sing jenenge Surya Wasesa niku. Krungu jenenge mawon nembe sakniki. Nuwun sewu sampean aja ngempukke watu ngatoske banyu lho, Ndara. Semar niki arep omeng kawula cilik, kula niki arep omeng wong kere, wong loro sauden telu saurupan. Ning nek kalih pendhita sak jagat insyaallah kula apal. Ngaten. Dadi aja kok Surya, aja kok nuwun sewu, aja kok pendhita-pendhita sing nuwun sewu ngilmune cethek. Nadyan pendhita sing kelase pun ngilmune pun padha kalih dewa. Kula niku pun apal, kula niki pun ngerti ning kok Begawan Surya Wasesa menika nembe sepisan menika kula midhanget jenenge. Napa sampean mboten nggadahi raos tida-tida, mboten nggadahi raos subriya? Napa sampean mboten nggadahi raos mangu-mangu kalih pendhita niku? Coba mangglejah kanthi permati lho, Ndara. Duka yayasini pinetra kocak ngonda randir. Jojobang mawi ngomong. Menungso ora tatanan. Nyata kowe wis bergugung utawa waton kowe ora bangun miturut kelawan Bendara Semar. Beda apa aku nderekke sartane beda apa aku mbok mong lumbaya ning kene Arjuna ngruda paripeksa marang kowe manut tak cemplungke ning pakunjaran negara Ngastina. Monggo nek ajeng ngruda paripeksa kalih Semar monggo. Dirudha paripeksa kaya ngapa sengara kelakon. Nek sampean ajeng wani kalih Semar kula tandangi kridane sampean. Piye? Oh, kowe maju lah kok dadi kowe tiba nglumpruk ning ngarepane Begawan Durna. Bapa penemban nyun senjata pitulung kados pundi saenipun? Sak mangke Kakang Semar kula rudha paripeksa. Badhe kula racut kuandhanipun badhe kula bondo. Malah sak mangke wonten pangaribawa ageng saking angganipun Kakang Semar Badrana ingkang dadosaken jalaran kula dawuh wonten kajengan Paduka. Wah! Semar pancen wis ora isa dikandhani. Wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Kersanipun kados pundi? Mundi aja maring, Semar disirnake. Supayane gampang samengkone. Nggone para sata Kurawa. Kondak konangan kok ya.
maju Semar tamani jembare. Ngestaken dawuh. Sang lepasaken pun jembare nenggih sisang panengah Pandhawa Sang Raden Arjuna. Nalika semanten ngener jajaning Sang Nayantaka datan sirna Margalayu. Kuandaning Sang Nayantaka kontal tebih kaliyan kabur kanginan. Nalika semanten ical kedhepaken dening Raden Arjuna dadi kaget kadur wekasan. Ketiwasan Kang. Ketiwasan tenan Reng. Edane bapak lah kok teko dadi dipateni karo Ndara Janaka. Ndara Janaka lah kok teko dadi tegel karo bapak. Ngapa ta? Bapak. Ngapa? Semar ta? Heeh. Kene ngapa Semar kene ngapa? Dipanah karo Ndara Janaka. Dipanah? Heeh. Terus ditampa ora karo bapak? Ditampa piye ta? Ya dipanah cinta. Wis. Iki kanan kaya ngene kok isih arep nglecis senengane ora. Bapak tekaning mati sirna Margalayu kuandane buane ngendi? Weh, tenane! Wedian. Gareng kok gleleng tenan ya, Kang. Gleleng piye? Wah kok teko dadi nyolot sirahku dienggo pancatan makwer mabur dhuwur banget. Kanggo nek entek gase paling ya gek tiba. Padake balon ora tutute, tutute. Kok ora iso ibur to, Tru? Ah mbok menawa wae iso. Wah, sing tenanan ora. Janaka piye Janaka? Ora kok teko dadi ora katon kandhane Kakang Semar Badranaya. Oh iki piye? Bopo nemban kalaning jagat gawianing para dewa. Kakang Semar kula jemparing ngener jajanipun. Teka sak mangke lok timen kawontenanipun kuwanda ical kakedhepaken. Oh ketiwasan Janaka, ketiwasan. Kersanipun kados pundi? Dinteni ning tapel wates Karang Kajempel. Monggo.
Astrama sidam sikaring bawana langgeng Ismaya Nayantaka sawise pato manjeneng kita manjing alamantara kamangka kanthi nggunakake badan wadak mboyang nggunakake badan sukma padha kanthi raharja saprapta kita Nayantaka ya Semar ya wayah ulun Ismaya mbegegeg ugeg-ugeg sadole temel pukulun 1000 lepati agung mangangsami wilujeng sawanipun ingkang wayah pun Semar anggen kula sowan wonten ing Kayiwangan Ngondarandir Bawana wonten ngersanipun Eyang Pukulun Sang Mahardika ngrat inggih Eyang Pukulun Sang Hyang padha wenang saksowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Nayantaka ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana. Nggih. Kula pundi nggo jimat paribe. Nuwun sewu Pukulun. Saderengipun mangke paduka andangu dhateng napa wigatosipun Semar. Tartentu kemawon paduka sampun datan gawaran. Lan sampun boten sisip marang menapa ingkang dados legetan atine Semar. Jernyatanipun paduka Eyang Pukulun menika pirsa lan mangertosi dhateng mobah mosi ing kawontenanipun para titah kalebet ingkang wayah pun Ismaya. Pukulun kula nyuwun dawuh sejatosipun perang ageng Bratayuda menika benjang menika siyos kelampah menapa mboten Pukulun. Semar wonten dawuh perang Bratayuda kuwi dadi jangkaning jagat percaya perang donya ingkang kaping 4. Perang Bratayuda wis mboya bisa diselaki maneh. Gedhongono kuncenana yen to wis titimangsane wis nekani perang Bratayuda kudu kelakon para Pandhawa apa dene Kurawa mboya bisa selak. Ngaten iya. Lajeng menapa para Jawata dipun keparengaken cawe-cawe melu-melu ngrusui utawi melu ngewangi perang Bratayuda mbuh menika ngewangi Kurawa menapa Pandhawa menapa menika dipun keparengaken Pukulun. Semar kula nadyan dewa wae mboya dikeparengake merga ingkang dikeparengake ya mung turas sarta netrah Barata. Merga nunggak semisa kasmane ya kuwi Bratayuda. Ing mangkono merdekake lan mengku werdi, mengku teges yen to perang Bratayuda mung trahing Barata ingkang diwenangake supayane melu ya kuwi nindakake perang gedhe. Lha nggih. Lah nek ngaten kula tak nyuwun dawuhipun Sang Pukulun Mahardika ngrat napa sekintene nek dewa mawon boten dipun keparengaken melu-melu perkawis perang Bratayuda napa sekintene nek enten pendhita sing sakniki mapan teng negara Ngastina napa niku nggih lumrah napa niku pantes sartane napa niku patut. Semar kula mboya sak lamaking titah kamangka dudu sartane mboya ana sambung rapet kalawan turasing Barata teka sak mengko cawe-cawe melu-melu perkaraning para Pandhawa apa dene Kurawa kalebut turasing Barata tur meneh mangkene besok ning perang gedhe Bratayuda kuwi Pandhawa ingkang bakal tumpang jayane. Dasaripun kados pundi? Dasare yaiku Kresna ingkang minangka boteng Pandhawa kang nyekel wujuding Jitapsara. Jitapsara menika napa? Jitapsara kuwi wujuding kitab ingkang isine ya kuwi mangerteni marang apese Kurawa lan ungguling para Pandhawa. Banjur besok apa Kresna nggone bakal antuk wujuding Jitapsara ya kuwi nalika ana lelakon Kresna alampah tapa brata mapan ning bale Makambang. Kamangka
liruning Jitapsara kanthi wujuding kembang wijaya kusuma. Ngaten. Iya. Nah ngaten dawuhipun Sang Mahardi Kengrat sampun cetha bilih benjang perang ageng Bratayuda para Pandhawa ingkang badhe unggul. Mestine mangkono miturut Jitapsara ingkang besok bakal kasta dening Nata Ndrawati. Lha nggih. Lajeng sakmenika kados pundi? Kula niki mesake kalih para Pandhawa. Para Pandhawa kedah uwal lho Bu kulon kedah uwal. Uwalaya. Saking regemanipun pendhita ingkang mapan wonten negari Ngastina Semar. Kula. Seranane jeneng kita bisa nundung marang pendhita ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Kalamunta jeneng kita bisa nguwali marang bendara kita ingkang sak mengko nedeng manjing ana ing kacintrakan. Sinten? Sinten ingkang bendara kula sak mangke ingkang nembe nandang kesusahan. Mboyan ana kejaba ya mung Baladewa. Sinuwun Mandura. Iya. Lha kenging napa? Perkara kenapa mengko jeneng kita ingkang bakal mangerteni piyambak. Nggih. Banjur sak mengko jeneng kita yen wis bisa ngluwari Baladewa saka bebandaning mungsuh ingkang sak mengko mapan ana ing telenging wana. Ya kuwi wana glagah tinulu sak mengko jeneng kita kinen nundung marang pandhita ingkang mapan ana ing negara Ngastina srana sak mengko methuki Nata Ndrawati kang mapan ana ing Hargasura Lawi. Lha nggih. Nanging ngaten kula namung sendika ndederek dawuhipun Sang Mahardi Kengrat inggih Eyang Pukulun Sang Hyang Padawenang. Iya. Marata Dyake ulun bakal dawuh kelawan jeneng kita nanging nggon kita budal aja kanthi wujud Semar nanging bakal ulun dandani wujuding Pandhita Semar. Tro Petro. Nun. Kok iki ana wong nyolowati. Lire piye? Awake dhewe urung tekan nggon kahanan kayangan Dandang Mangure. Dandang Mangure arep ketemu demit kok piye menak. Ngendi? Ngene Sang Hyang Putra Wenang lho. Ngundaran Dirbawana. Nah, Ngundaran Dirbawana kok ana pendhita bagus ya, Tru. Takoni. Mangka sikile nemplek lemah. Ha iya. Takoni. Nuwun sewu Penemban. Nala Garing kuwi sapa? Lho. Lah kok takon jeneng kok wis dibadarke sithik iki piye iki? Panjenengan ngertos kalih ingkang abdi. Ngerti wae mergo kowe iki kondang. Kondang bab leh kula nggawe garapan akeh niku. Garapan opo? Budalan sing ngong swananing bendhe. Terus sing nika lho, tandha wis tambah nika. Nika garapan kula. Niki sampean ngarani kula kondang merga niku. Ora. Lho. Kowe kuwi kondang njaluki rokoke pengarepmu. Lah kok sampean kok iso pirsa ngoten. Wah kula ngerti wange pun beto rokok 5 bungkus. Jan ora nemetke kula blas, pun kula lirak-lirik. Sampean sinten Penemban? Ngarep ngerti karo aku. Nggih. Lajeng ngertos kalih panjenengan. Ya iki pendhita Klyang Kabur Kanginan Kindang Kebaratan. Ya aku Begawan Cahya Ndadari. We. Matane ora. Ngagetke. Begawan Cahya Ndadari. Iya. Saking pertapan Klyang Kabur Kanginan teges tanpa duweni pertapan. Nek kalih kula pirsa mboten Penemban. Ora mengkoto dhisik ora pangling kowe Petro. Nek kalih kula Penemban. Nek karo kowe aku ora tepung. Waduh. Mudhar sing dikenali men aku karo Petro, nek kowe ora dikenali. Kowe kena ngopo kok manjing alamantara. Lho, iku men benten alam to niki? Iya. Iki dalan tumuju ning Kayangan Ngundaran Dirbawana kowe kok padha mapan ning kene.
Kula niku madosi bapak. Bapakmu sapa? Bapak kula. Lah sampean ngendikane ngerti kondange Nala Gareng. Nggih kedahe ngerti sinten bapake Nala Gareng Petruk Kalibaga. Oh, Semar. Lah nggih. Pirsa mboten? Ngerti. Sampeyan mau pinanggihane bapak napa mboten? Ora. Ning niki niki napa niku? Bapak niki wau kenging dayaning jemaringe Ndara Janaka. Iya. Iya pripun? Terus bapakmu mati. Nggih, wah jan kok cocok. Tembus truk, tembus. Tembus ayo gek dituku. Dijipuk ditena. Tembus iki maksud iki padha karo lakone bapakmu lho. Oh, Ya kok sampean prisa. ngerti wae wong aku iki piranganing dewa. Syukur alhamdulillah. Lah terus niki bapak kula nek sampean pancen pirsa Bapak Semar lelakone saniki bapak enten pundi? Aku ora iso ngandhake ning kene nanging sing cetha. Bapakmu isih urip. Alhamdulillah. Terus bapak isih urip. Lha ya syukur. Aku arep maro warisan urung sida. Urung sida bapak isih urip kok ya. Terus karepmu kepiye? Kula nyuwun ditutuke bapak kula enten pundi? Aku sagon nduduhke nanging wong siji ki rampung ana luwih di. Sinten? Kae sing Pratowo. Oh, nggih. Laruta sangking kutha sang Kurukula yen tan mutusa sang Sri edan lah kok teko dadi ana pandhita ingkang sumunarete jane nuwun mangke menemban panjenengan sinten Takon karo aku iki pandhita kula kabur kanginan Gendang kebaraten tanpa papan tanpa dongko aku Begawan Cahya Dadari Paduka Peremban Cahya Dadari. Iya. Sira kuwi sapa sinuwun Prabu Ndarawati? Lho sampun pirsa kelan ingkang abdi. Wis. Nuwun sewu. Kula menika bingung menemban. Iya. Teka kula pratonton mriki. Bingungmu mergo kowe goleki Semar ora ana. Lah edan. Petro. Nun. Petro. Nun. Lah kok teko dadi ngerti marang apa sing tak penggal. Ya, pendhita ampuh niku sajake dewa. Prabu Kresna. Kula wonten dawuh menawa. Yen to kowe pengen ngupadyana ngendi drunging Semar Badranaya, Nggih. kadangmu tuwa ing Mandura. Tulung ana luwih dhisik. Lho, sinten? Kadangmu ya kuwi sinuwun Baladewa. Ingkang nandhang kacinrakan napa siksane mungsuh. Mekaten. Iya. Mapan wonten pundi penemban? Mapan ning alas glagah tinuru. Weh lah, nyuwun pamit. Nala Gareng. Kula Petra nun Bagong. kula penemban. Ratu Gustimu Derek Naja Walangadi. Oh nggih. Ya Kang budal ya. Yo. Salatu karo minanaum. Ayo. Ngene ora wis yaene kok ora ndang ceket-ceket ora ceket-ceket. Ben. Aku yaene urung tak bubarke. Men kanca-kanca sengit karo aku ya. Tak pelapate lakune.
ler genjang sang alis risang mawa gandrung Gatotkaca wonten dawuh Antasena ning ndi Edan bocah kok ning jero lemah anget wonten dawuh Wa Prabu kowe ora ngerteni glibeting wakmu Mandura mboten mangertosi nek kowe manut karo wakmu Ndrawati sak mengko walna wakmu ing Mandura saka kancitrakan ingkang nampa pangsiksaning mungsuh mapan wonten pundi mapan ning alas Glagah Tinulu nyuwun pamit bungsa wah ora pangling Gatotkaca mlebu alas Glagah Tinulu ana wujude macan putih sapa kowe aku Seta Pranjana ya Pranjana Seta ayo gagi culana bebandaning wakku ing Mandura ijel nyawamu mundur menungso ora tatanan lah kok dadi prajineman melu-melu gesang sinuwun nyuwun gesang edan macan nilang Badar Jaramaya bali nyuwun pamit matur nuwun Nyai nuwun sewu penemban Paduka sinten teka saged ngluwari bebandanipun ingkang abdipun Baladewa. Sinuwun Mandura tak kira ora sandadak mangerteni marang aku. Lajeng kados pundi? Tak jaluk supayane nyawang kridaku saka kaduan. Wis waken dawuh penemban.
menungsa ora tatanan ana wujuding pendhita ingkang ngawut-awut barisan negara Ngastina. Negara Ngastina dadi morat-marit kanane Karang Abang kaya ngene. Sapa kowe? Takon karo aku Cahya Ndadari. Ayo, kowe manuta kowe tak tundung minggat saka negara Ngastina, mati dening aku damu dadi kandha. Kakang aku njaluk pangapura Kakang. Kisruh kowe. Dadak dadi pendhita barang mung arep ngelingke Pandhawa. Kula mboten lila menawi para Pandhawa gesang sami nandhang kapitunan. Wis kono. Perkara Bratayuda kelakon ya wis men. Inggih, nyuwun pangapunten Kakang. Yak turune ana maneng ndi-ndi kok ana ya wis bali kepeksa. Kondur bebarengan ngati-ati aja tukaran. Selamat pagi Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Pun gak kondur iki sak geleme dhewe ora. Menungso ora tatanan lah kok dadi kewirangan Begawan Durna. Bapa Wrembanu kula wonten dawuh nggih. Sak menika paduka sampun pirsa piyambak bilih pendhita ingkang dipun gul-gulaken dening Nyai Prabu Duryudana jebul tinempuripun panjalmaning Sang Hyang Manikmaya. Inggih. Samangke kula tak madheg pendhita melih mawon. Rahayu ya, Nger. Yo. Kadangmu Pandhawa dikanthi kundur. Yo. Ora mung yayo gage mangkat. Sisa-sisane ngangkara sisan diresiki. Yo, pamit. Atining carita seneng selwater kalen
sesonderan apurenta wonten lepat kawula. Panpun ngursani dipol mergo isih ya ku isih maelu sartane isih duweni rasa pangerten marang para Pandhawa. Kula niku tesih peduli kok, Ndar. Kula le duweni lekas ing kados mekaten niku mboten kok kula sengit menika mboten. Yo. Wusana panutuping atur gandeng sedaya pun sami kundur manjing manunggal wonten negari Ngendraprasta malih. Wusana panutuping atur kula ngaturaken panuwun sedaya lepat. Kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sak mengker kula sak rombongan warga ing Laladan Kalurahan Ngunut mriki tansah pinaring ana rahayu. Rahayu wilujeng niring sambi kula ados saka rubeda. Yo, Semar yo ngaturke panuwun. Nggih. Wusana panutuping atur slamet sing nanggap. Slamet sing ditanggap, slamet sak kabeh-kabehane. Wusana panutuping atur dipun tutup karining Gutha Kandara. Yo. Wong tuwa mengko kancang kemis ngene wae. Gage